laras iki ngesti laras apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu Asik-asik mau ke pesta tak beruang akhirnya nongkrong di pinggir jalan ruti hati ngesti laras nada he he a he he a ha ha e ha ha e terus kayak ketipung kalian Pak Gino ayo mampir di omahku nang desa nanging nganti saiki kan wis kali sliramu ono ning ngendi yen kembang kemani ape tonge jaman nek tawang manggung kanggo nglipur ati aku mante ana jroning bebasan pria telu ora bisa kanteni sliramu wong ayu ruti ing ati kaya ngenteni godhong kare sing pating gamblean
iki? Ngesti laras ruwet yo. Loh, buatan ruwet, Pak. Iki ora